Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sasaji Salam satu jiwa. sugeng rawuh wonten babak semifinal event ambal warsa paguyuban seni tayub campursari trio Arema ingkang kaping 8. Kula aturi panjenengan mikarsa nggih. Rulesipun kaserat wonten rum silaturahmi. Sugeng hanawang kidul kelopokan masih muda tak lugude wong mesti pikir raja kinanten tata sing elo tak wiyak catetan lelakon sing wis lakon rikala kowe lan aku bareng ngliwati kalangan tresno geguritan sing tinata ing telenging urip dadi watu prasasti longko yen kena sinaput dongeng lelakon sing kadung kepatut tetembangan iki wujud tetulien ngoroning atiku muga kuwawa musatani satu ning ati sing metu tengah wengi ati korek eling wewayangan esem sing ngindit tresno nalika sepi bebidung sukma katlikung katuwung inaro sampun kesupen nggih rules sampun keserat wonten rum silaturahmi. Mugi-mugi mawon panjenengan saged lolos babak grand final. kinanten kata sing elo tak wiyak catetan lakon sing wis lakon rikala kowe lan aku bareng ngliwati kalangan tresno geguritan sing tinata ing telenging urip dadi watu prasasti
nyindir tresno nalika tepi bepidung sukma katlikung kabuwong pinarung Matur sembah nuwun.